Tarasa koyo dan tangis saben dino degang larani batinku iku tanasa nalongso nyang ngejam dua men pokoknya terus nek gak nyang aku ya rada susah wis jan gak semangat belas aku pokoknya wong telu gak nyang wis aku wis kok absen biye bocah kok duh sesuk pas sapiku bayi ya duh tak takone dokter kono besok mas tanggal anu sapi ini sampean lari iya lah kok sing benot sapa? Nek tak tinggal. Oh, dokter iki nek bature. Sing sering-sering nyang ngono lho, Bli. Ya. Cah-cah cek semangat. Nek cah awakmu gak anyang cah-cah wis gak semangat blas. Gelem-gelem nyang duduk saron keri. Pacule wong dikethok ge duduk saron. Lah terus nek goleki piye? Bocah kok ngleneh.
Ayo dilanjut sik. Suara rame gagal. Bocah kok celo metan tak muni Mbak Ti kapok iku. Domongi, delok ngene cacah lak cicik-cicik putih-putih resik-resik padakno kuwi lar ngentuk kang ibot delok. Deh. Iki kudune Mbak Ti sok nek andum seragam nek cacah siji kipli loro ngono lho Mbak Tri. Ben nek geser pan sakne. Ya, tak tunggu-tungan. Tapi tulisane Sanyo. Kok penak men rogo kabeh. Sitok Sanyo, sitok rogo ngono lho. Engko sing dikilep sing Sanyo, rogone disimpen. Bocah kaya ngono. Wes, wes. Kaos bledok. Bulog. Iya. Heeh. Enggak apa-apa beli ya, sing penting seger waras. Iya, Kledang-kledang kae teko. Pranyata